Dawuh kang sinapta pungkasing prahara dang yang sabda balon naya kenggong ngendika yen wis titiwanci bakal kasuwun bali jayaning nuswantara mawa pratandha para tita kang kinasih Gusti Allah padha mirengna pawarta wigati mobah mosi jaman kang wasinasi bakal rawuh utusan ing wektu iki nanging amijel manungsa sawatan kajibah maring pepeling marang tita hinarang cung lara ting lintang gemukos manungsa kang rakus bakal kapupus sawangan kae langit katon gumelar tanpa mendung ning gelap mangampar-ampar para tita sliramu enggal sadar bab kang wigati wis wancine kawedhar Mojopahit punjereng sami pertiwi jaman wis gumanti Mojokerto puniki kaparing pratandha akeh prasasti kagem para kawula NKRI menungsa kaya kapaten interi merga kelakon gunjang kandinge bumi hamung tita ingkang cedhak mring Gusti selamat uripe nganti tumekaning pati